Awas. Awas. Cekal. Wih. Ayo. Wih. Nanti kira. Nanti kira. Mantara lo gorong. Ambruk bola. Ayo, Pra. Tapi ngombe aku. Nah, ketangkep bola. Wih. Ngombe rek. Wih, demit apa iki rek? Waduh. Wih. Mulai. Nanti kira. Wah, iki gede iki. Ayo pirang kil, rong kil. Iki jenenge sapa, Pla? Iki jenenge angling. Angling. Ya. Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a map. Oke, Bolo, welcome back to my channel Eskul Mandul. Hari ini kita mau grebek markas bandengan lagi, Bolo ya. Ini lokasinya ada di Wonokoyo. Apa grup bandengan ini? Tapi sebelum itu jangan lupa kalian like, komen, dan subscribe, Bolo ya. Langsung saja kita ke grup bandengan. Ki wis teko Bolo nek lokasi. Ki arek iki. Assalamualaikum. Weh, iki grup bandengannya apa jenenge, Bolo? Satrio? Angling Manunggal. Iki ketuane sing ndi, Bolo? Iki. Jenenge sapa, Bolo? Isam. Jam, aku izin grebek grup bandenganmu ya. Iki tapi kenalan sik iki. Ya. Kenalan terus nyepil bandenge ya. Ya. Mari ngono karapan ya. Ya. Oke. Sik tekan dhisik iki. Oh, gini. Iki jenenge Ipan. Bro. Jenenge sapa, Bro? Ipan. Wis dipacar dong. Ora apa-apa, sing penting atine apik ya. Ya, jenenge ya bagian apa ya? Bagian apa, Man? Bagian apa? Yo pas bandengan. Switan ae. Switan ae yo. Kan bapak. Bapak ya. Iki sapa jenenge? Rizan bagian apa, Bolo? Kalap. Wis dipacar dong? Enggak. Enggak. Wis Putus. Siapa jenenge, Bolo? Firman, enggak bagian apa? Firman bagiane Pawang. Pawang ya. Mangan. Iki jenenge sapa? Rafla. Bagiannya apa, Fla? Kalap. Kalap wis dipacar? Wis. Wena. Kata-kata hari ini. Untuk dendas aku. Kata-kata hari ini. Aku beri kuitisi mau buat aku salting. Oh, enak. Ya sedeke. Uno. Iya. Kayak kartu lan. Uno game. Bagianmu apa, Bala? Karep manut. Sakarep ya. Mangan. Mangan yo. Mangan iya. Oke, lanjut coba lah ya. Mangan batas. Siapa jenenge? Excel aku. Bagiannya apa? Cakuju kan. Delok. Bagian dulu. Bagian dulu bandengan. Kan mang njogo. Wis dipacar burung. Wis. Nek papat tinggal metu wae aku. Papat. Nek tekae. Oh, dek kita papat ya. Oke, lanjut. Iki sapa jenenge, Bala? Satria. Bagianmu apa? Kalap. Kalap. Bro, jenengmu siapa? Hamza. Bagiannya apa? Switan. Switan. Iki Mata. bagiannya apa, Bala? Switan. Switan. Iki siapa jenenge? Aska. Bagiannya apa, Bala? Switan. Switan. Iki siapa jenenge? Barel. Bagiannya apa? Sekarang. Sakarep ya, wis dipacar durung? Durung. Gurung. Iki ketuane iki.
Jam. Ah. Biyen iku asal usule ya apa iki bandengane? Biyen asal usule biyen iki geloruk gelor-geloran. Biyen iku gak arek-arek pengen koyo delok arek-arek Elsa yo. Senengane delok bandengan dek ini keliling-keliling. Ya. Terus inisiatif kayak grup terus biyen iku ana grupe jenenge NJS. Kudu ana Suraji sing biyen sedono. Iya, teman sebelah. Terus gak maneh. Main P1 terus bubar gara-gara ana sing gelut, barene ya wis. Ana maneh, terus ana meneh tadi iki. Oh, dadi iki. Iki umure wis pirang tahun no, pirang wulan? Setahun ono? Ono. Tahunan ya. Sampai 2024 sampai 2025. Ceketmu. Setahun berarti ya? 2025 le. Oh, oke bolo, wis bolo. Sing mari le. Lho, kok lu kon. Wis bolo ya. Saiki nyepil bandenge ya. Oke, nyepil bandeng. Pak, sepil bandenge. Ya. Kon ndi kok kene? Oh, iki kok ireng ngono iki. Iki jenenge sapa iki? Jenenge Sa jenenge? ana jenenge Gak ono jenenge. iki ana jenenge. Ya iki tak sepil sik. Foto seno wis. Brotoseno, iki sakil ya. Foto seno Pikiran. bos. Iki. Wah, iki gede iki. Ayo pirang kil, rong kil. Iki jenenge sapa, Pla? Iki jenenge angling. Angling. Ya. Pirang kil iki? Kita sapa iki tekmu ah? Duduk nek lho, cilik iki lho. Endi? Sing komprangan. Oh, sing kekurangan. Iki jenenge sapa iki? Foto seno. Brotoseno pirang kil? Sak kil bolo. Iki. Kita apa iki jenenge? Jenenge Mbah. Topeng iki ya? Gendakan. Gelati. Wah, ini caplokane sapa iki tekmu, Pla? Rambelo. Apa jenenge iki? Rambelo, dilai rambelo. Genuk. Kena jenenge ya. Wah, iki enek neh bandengane. Pirang kil? Sak kil. Iki jenenge sapa? Jenenge Genuk. Kano. Iki Genuk. Lah iki sungune nandi iki? Lah, ceplot Pandau. Sapa jenenge iki? Kano. Genuk wis Ki ono kepangane iki pira iki? loro. Loro. Iki terakhir. Iki sapa jenenge? Iki jenenge Sejati ae. Sejati. Potol ngene sungune yan. Ya wis ya, iki sepil gedruk nggih bandeng sing iki ya bala ya. Oke, ayo sepil gedruk. Oke, saiki nyepil bandeng ya, Pra ya. Ya. Persiapan. Gedruk rek ambek gedruk kabeh ya. Satrio Angling Manunggal. Musik. Wena. Wis yo, saiki kalapan yo. Main kalapan yo. Yo kalapan. Persiapan. Yo, ayo kalapan. Ayo kalapan lah, persiapan. Kalapan bolong. Kalapan. Satrio Angling Manunggal. Wih, mulai. Nanti kira. Lu. Nanti kira. Nanti bola. Nanti. Lagi nanti bola.
Enak deh ini ya, sejuk ya. Mas Balo. Diam lagi. Nanti guys. Nanti kira. Nanti ki. Nanti ki bro. Masih zaman. Oh iya. Jam balik. Jam balik kenapa? Siapa ikut di sini lagi? Panas lur. Kembali. Mana? Nanti kira. Balik. Ini main yang jarak. Wih. Mau berek. Wih, duit apa kira? Waduh. Waduh. Ya cepat deh. Ayo, Pra. Ketangkep lo. Nggak sempat lari dia. Ayo, ber. Wih, ini goloro ini. Nanti ini. Wah, nabrak bola. Ayo. Nanti kira. Bikin goloro ini. Duh. Anu mana bola? Cangkep mana? Ayo kali. Takut. Kok nak nendakmu dhewe ya?
Nanti kira. Ojo ning omah. Go balik bro. Go balik. Balik. Kembali. dulu. Saya bandel itu. Loh, aja. Omai sampai kira. Kembali. Eh? Nanti. Iya, kawan. Kau nanti kira. Acara. Isa dalan tono. Langsung. Awas. Kembali. Ayo balik. Kembali. Nanti kira. Dulu. Kau nanti kira demi kira. Nanti ki. Loh. Awas. Minggir. Wih, so ngomong. Minggir. Awas. Lu. Aduh, Rek. Minggir. Wih, atas sekali bola. Debit berantas sih. Wah, minggir. Wah, atas kafe bola. Loh. Ini apa kira doang iki? Ngomong. Loh. Tahu jalan ini. Bisa dah. Weh. Lu melek. Masih. Dunia tadi dunia mana? Kembali. Dek gini, mancing ono iwake apa gak? Oke. Melek iwak pempes. Pater gak ono pater. Kembali. Wih. Aduh. Ki wis seneni mak iki nggo. Boleh. Takon. Balik. Cakap. Oh, ngerti nih. Awas. Iki ngamukan iki. Demite ngamukan iki. Takut. Oh, iki jangan liwat kono ya. Ayo hati-hati. Hati-hati. Awas mikir yuk. Ana arek kalap. Mikir. Ayo cepetan. Ayo. Terus. Mbong udah ngatek gimana kan? Sudah dimakai gitu. Ayo kan. Ada kali kan. Ika apa tuh? Dikejar. Loh, nanti kira. Kembali. Kembali. Iki. Ada angin lagi. Coba ini. Iki kegedean awak, ini ada angin lagi. Tuh, Kak.
Balik. Lek, Hei, oh iya. ndi? Oh, kakak ada Ivan. Oh kan meloki. Oh, kasih. Ah, terus iki. Iku tuitan iku lho, kartun. Di Jamang. Ndi dah? Nyakali lo tuh. Oke, asik. Nanti? Ijam nanti jam. Ijam. Warung ala seru warung. Mati. Namo pinjol. Kayak seru. Ceklik. Nantara lo gorong. Es. Mas demi mangan kul-kul bolo. Iki sing mari nyemplung kali iki. Iki nyemplung kali iki. Ganti bola. Wih. Gocek. Melayu. Kira. Nanti kira. Nanti kira lu. Awas. Balik. Kembali. Wah, jak bolang bolo. Nanti kira. Kira rain. Senyum dia duduk. Kalau. Mang arek gendut tiba, Mang. Sampai malik ya. Nggawa sarung melayu. Cekli. Ada apa? Wih. Ayo ada. Wih. Asli direk.
tiba. Balik pala. Bayi stiker kok ngene aku kabeh. Tuku ya. Apa bro? Semangka. Piruan. Orang ibu. Cekal. Bro, tuh kan ngombe, bro. Oh, ngono. Saya PN. Tuku loro ya sisi PN. Pira harganya? Udah iya, bro. iPhone. Apa? Sumsang. Samsung. Hidup poni lunjuk mana nak bisa? Oh lakar. Aku to. Buri. Tak ngono aku yo gelem. Aku. Ya. PN ya. Mari nyolong kabeh. Ngantuk lah. Kesulitan. Nek bolo. Tuh. Nek rawan jin. Bro wis. Wis ceklan apa? Ojo. Bisa? Ayo. Lewat sini. Bobone ngelak. Bobone ngelak bolo. Damel video nih. Wes, paras. Oke, Bolo, mungkin gitu aja ya konten hari ini ya. Suan ya, Bolo ya. Oke, ketemu esuk lo jalali beli ya, Bolo ya. Oke, Satria Angling Manunggal. Eskul.
selesai. Dadah. Upload.